Datan katingal lampahing Sang Hyang para Pandhawa nderekaken Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Pikula Narada dadi melang-melang penggaling Sang Nata Prabu Darma Kusuma kaya ninggal jejabang wonten tepining Balumbang panandhine sak mangke datan mobah datan musik tasih lenggah wonten pelenggang nata ing Amarta Prabu Puntadewa ucap ing mapan wonten ing sak jawining sanggar pelanggatan ingkang tansah midhangetaken sabdaning Jawata Sang Hyang Pikula Narada nenggih garwa ing Ngamarta putih ing Pancala Sang Dyahayu Wara Drupadi dupi mulat para kadang sekawan binayong wonten ing kayiwangan nalika semanten sigra mlebet wonten ing sanggar pelanggatan sarya tawang-tawang tangis kagyat nata ing Ngamarta Prabu Puntadewa wau. Tomo ngambar arum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika garwaning pun Kakang Yayi Wara Drupadi gawe kaget penggaling pun Kakang dene sira tumuli mlebu jroning sanggar pelanggatan mongko kanthi asa tawang-tawang tangis Yayi ana wigati apa sarta darbiatur apa sira dene ngrungkepi lawan pepadaning pun Kakang ing Ngamarta mara diage matur ingkang kanthi pertitis Yayi Wara Drupadi sinuwun sesemban kula pengayoman kula wonten ing Madyapada prapteng dalan boten nginten babar pisan bilih mekatna lampan ingkang kelampah wonten ing sanggar pelanggatan kadang paduka sekawan inggih menika pun Werkudara Janaka miwah kembar binayong wonten ing kayiwangan Suralaya minangka dados wakil paduka anggenipun tinimbalan dening Sang Hyang Jagat Giripati kena ngapa sira matur kaya mengkono inggih kula badhe munjuk atur ujaripun para kathah sami nyebataken yen to Pandhawa menika antiga sak petarangan setunggal mukti setunggal badhe ngraosaken setunggalipun pecah sedaya badhe ngraosaken saha bela namung nyatanipun unen-unen menika kala wau namung kandhek wonten ing pangucap boten kababar dados pakarti dene paduka mentala dhateng kadang-kadang paduka inggih menika pun Werkudara Janaka menapa dene kembar binayong dening Suralaya teka paduka mboten nderek dhateng
Tindakipun sangyaning para kadang sinuwun lajeng wonten pundi dunungipun manunggaling para Pandhawa. Ingkang salajengipun kula namung badhe dapur ngemutaken dhateng Paduka Sang Nata. Menawi sakmangke rayi-rayi Paduka menika nampi pidana saking Sang Hyang Jagat Giripati. Agengipun dipun cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka menapa Paduka mboten rumaos kecalan dhateng kadang-kadang Paduka sinuwun. Eman temen dene kuncaraning Nalendra ing Amarta Prabu Darma Kusuma namung kandhek dumugi semanten. Teka Paduka mboten gadhahi raos tresna dhateng kadang Paduka. Mongko Werkudara Jajanaka menika anggenipun tresna kaliyan panjenengan persasat ngungkuli dhateng menapa kemawon buktinipun